tak kira ya mung yuyu rumpung lan buta pajineman ngalengka sing bisa slulup ana ing samudra. Parandene iki ana kethek sing duwe capit sapa? Prajurit Sri Rama Wijaya, jenengku Kapirekata. Kapirekata ya kaya bangsane iwak, bangsane iwak. Kowe sapa? Aku ya bangsane iwak, aku iwak hiu. Jenengku yuyu rumpung. Sing mburi irunge dawa ya iwak. Iwakku. Wah. Lo ah. Oh. Ah. Oh. Loh yo. Wah. Ayah. Loh. Ana Sang Rama Dayapati ya Sang Anoman. Digran nyandak tutukira nenggih bajul sengara nginggil lan ngandhap. Mangkono den glandang wani biak rekata suwek nganti tekan kuping dadi lan patine. Pangestu paduka ingkang sinuwun kula kelampahan napakaken suku mapan wonten ing negari Ngalengka lan atur uninga bilih ingkang garwa Gusti Ayu para rekyang Sinta sakmangke dipun singetaken Dasamuka mapan wonten ing Taman Soka lan minangka tandha bukti bilih kula sampun pinanggih kaliyan panjenenganipun kula dipun titipi wujudipun kancing gelung cundha manik lan wanter ing dados pangandikanipun Dewi Rekyan Sinta angantu-antu sarta anganti-anti benjang menapa paduka kepareng amboyongi Rekyan Sinta milar saking negari Ngalengka Diraja. Kejawi saking menika sinuwun kula disampun kelampahan anjajaki dumateng kaprawiran lan kadigdayanipun bala Ngalengka satemah kula kasembadan angubar Utagara Ngalengka. Anoman banget ingsun tarima kasih trek lamun to dadi tepa tuladha merga saka kepinteranmu anggenmu nuruti kelawan pamundhute Rama Wijaya. Mula kang mangkono minangka tandha tresna lan pakurmatan ripalungguhan iki jeneng sira ndak paringi tambahan jeneng utawa tetenger Rama Dayapati. Dene utamaning nata berbudi bawa laksana lire berbudi mangkono
Paduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka paring sih nugraha nama dumateng kula Rama Dayapati. Rama tegese panjenengan ingsun, Daya kuwi kekuatan, Pati tegese ratu. Kejaba saka kuwi Anoman ana piyayi bagus sing melu sowan ning Pancawati kuwi sapa? Aduh, menika nuwun sewu. Kadang animipun Natna Tlagung ing Alengka Prabu Dasamuka ingkang kekasih Sang Gunawan Wibisana kepingin lan kumacelu badhe suwita wonten ngarsa paduka Sang Marteng Jagat. Nuwun sewu amit pasang Kalimantabi tinebene telak manudha maing tantuwa. Sang Marteng Jagat Rama Wijaya sembah pangabekti kula katur. Kula pun Gunawan Wibisana saking Parang Kuntara. Mengko dhisik manut ature Anoman jeneng sira bakal suwita marang Rama Wijaya kuwi nganggo dasar apa? Nuwun sewu. Sewu pambudidaya kula tindakaken ngemutaken dumateng kanistan saha kamurkanipun Kakang Rahwana Raja ning nyatanipun babar pisan boten dipun gagas. Kula sanget mesakaken dumateng kawontenanipun para kawula ing negari Ngalengka ingkang rinten dalu tansah dipun jiret awit saking kawengisanipun Kakang Rahwana Raja. Pramila kula pitados inggih namung paduka ingkang minangka pangijawantahing Sang Hyang Wisnu ingkang sembada anglebur angkara murka. Nuwun sewu sinuwun. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos gumampil pitados dumateng aturipun tiyang ingkang nembe kemawon tebang. Saya-saya cetha ngeglo tanpa warana bilih Wibisana menika kadang anehipun Dasamuka Narendra Angkara. Menawi ngantos menika jebul dom sumuruping banyu bidung api ruang ingkang badhe ngrubuhaken negari Pancawati tan wurunga kula kaliyan paduka mangking badhe katriwandan. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestuna Wibisana wonten dawuh sinuwun. Nadyan kaya ngapa lan kepiye jer Basuki mawa biyu kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Ingsun kepingin jangkah marang negara Ngalengka ning kepalang wujute Samudra Hindi. Yen kowe bisa mbangun kretek ingkang nyambungake Pancawati nganti tekan Ngalengka tak daku dadi wadyabala utawa prajurite Rama Wijaya.
pamoring suksma sinuksmaya winahya ing sapi sinimpen tlenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyut mangkono Raden Gunawan Wibisana kaya pinecut dening tembung sineblak dening pangandikane Sang Rama Wijaya yenen ayasa wujude kretek ingkang nyambungaken Pancawati ngantos negari Ngalengka dawane prigawasis buntas ing kamruh apa meneh ilmu sihir pramila kawis tingkem netra kekalih Sang Wibisana nyambung raos kaliyan Gusti ingkang Maha Kuwasa ing antariksa bledhek pating bledhor swarane kaya wujude mega ingkang mudhun anutupi nenggih samudra Hindi jleg dadi kretek ngaturke panuwun marang purbane Hyang Agung kelakon kang dadi panyuwun kretek iki nyambungake nganti tekan Ngalengka muga sineksen jagat sak isine kretek iki ndak wene tetenger kretek Situ Bondo kawula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh Paman Sugriwa kretek iki kretek pujan gaweane Wibisana aja gampang percaya marang pewujudan sing kasat netra kaya mangkene sing dadi wasmelanging rasaku yen nganti mengko Sri Rama Wijaya kelawan Balawanara ngliwati kretek iki mongko iki kretek bujan yen nganti kretek ilang tan wurunga kabeh bakale klelep ana madyaning samudra Hindi margake dadaren cobanen genjoten nganggo aji maundri aduh Paman menika kesangeten Pak kretek menika adilipun dipun langkungi utawi dipun liwati king napa kok dipun genjot tur panggenjotipun mawi aji maundri tartamtu badhe ambyar dados lebu ora kok tindake aja nganggep aku pamanmu kaya mangkono mituhu dawuh pangandikane ingkang paman nenggih Sang Narpati Sugriwa siaga ing diri sawiga ing gati nenggih Sang Hanoman abot sarirane hamatek aji maundri genjot wujude kretek Situ Bondo ambyar dadi lebu
matur uninga sinuwun. Kula nekseni piyambak pancen Wibisana menika saged mujuti pamundhut ndika nenggih Kretek Situbanda. Ning sasampunipun dipun genjot kalian Anoman ambyar tanpa kalap. Cetha lamun ta menika trubusaning satru, kula saged nggambaraken menawi paduka angklangkungi Kretek Situbanda tan wurunga badhe ambles wonten ing Samudra Indi. Sedaya para wanara badhe pejah kasulayah niki reka dayanipun Gunawan Wibisana kedang api pitana. Mengko dhisik Kakang Narpati Sugriwa. Anoman, kawula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh sinuwun. Apa kowe ora ngerti karo tatanan, ora ngerti karo pranatan? Sing jenenge Kretek kok digenjotke karepmu piye? Olehmu genjot nganggo kadigdayan apa? Inggih bloko suta kemawon kula genjot mawi aji laundri. Maundri, oh nggih maundri. Mongko aku wis nekseni dhewe. Aja meneh kok wujude Kretek gunung kae kok tibane maundri bakal ajur mumur. Parandine ripalungguhan iki kowe murang tata kaya mengkono ora ngregani apa kang dadi panggayuhe si Wibisana. Wong Pancawati ora bakal rukun yen kabeh mung golek rai. Ilur semu bang haruna kadinetraning uga rapuk sabdaning kukila ring kanegara sakeatar panjegrek nganti kaya tugu aja gelo kogel kempung caruk warlan raos maras nenggih Sang Rama Badra. Pramila sigra jumangkah aneng tepining Samudra Hindi. Netra menteleng kaya bandeng pantrawang tebih mulat gelaring samudra ingkang langut sasat tanpa pagut. Bupi wis pantok kepuntoning tekad jibeg bebeking kalih ingkang cinipta mung arsa jumangkah mring Alengka Diraja. Mubal babal murub makantar-kantar kanepsone Hamusti jemparing Kiai Gohya Wijaya Yogwa Wijaya Krida Sang Regawa arsa ngasat banyuning segara Hindi. Sarta pawono teng ranu dresing karsaning sun dening kanyut sampeyan badhe napa ciptaning rasa mung kepengin ngasap banyuning samudra supaya rancak
anggonku jumangkah mring Alengka Diraja. Sediamu niku becik ning carane sing kurang apik. Sampeyan badhe ngesat segara merga kepengin ngrabosa dasa muka lan nyelametake ingkang garwa Rekyan Sinta. Ning kinten-kinten napa timbang bobote napa adil bobote sirnane dasa muka kalian rusake jagat. Wonten madyaning samudra mriki wonten titahing Gusti ingkang awujud buron toya utawi iwak. Mongko menawi sampeyan ngesat banyune segara tartamtu mina-mina ing samudra badhe pecah kasulayah. Yen kewan segara padha mati tartamtu para menungsa ingkang misaya mina, para-para ingkang golek iwak wonten segara badhe kecalan sandang pangan. Menawi bab menika saestu kelampahan sampeyan dosa gedhe. Merga ngrusak kaendane jagat lan mateni sandang pangane para dasih. Sampeyan niku titising Bathara Wisnu ingkang kewajibane ngreksa jagat ora kok malah ngrusak jagat. Wenas dening Kludira Kawangwang Bekono bang sumirat. Aduh, Kyai Semar Badranaya kaya mengkene iki wong yen lagi bromantya. Lah mila saking menika kula ngerti sampeyan anyel kalian Sugriwa, anyel kalian Anoman sing genjot wujudipun Kretek Situbanda. Ning sakjroning wong niku anyel, wong niku nesu. Apike mang meneng dhisik merga apa wae sing diputuske karo wong nesu niku akeh klerune. Banjur palungguhan iki kepiye? Sampeyan lak duwe wadyabala pirang-pirang para kethek-kethek nika ampun mang ingoni tok mangkeki THR tok. Nika kon nyambut gawe kabeh. Merga sing jenenge samu barang yen ditandangi bareng-bareng sing abot dadine entek. Kula tak ngewangi ndonga nggo yasa tambak wonten mriki nyambungaken ngantos Ngalengka Diraja. Bala kang tuminggal atampuk samya medali. Para wadya bala wanara, kula siaga ing diri sawiga ing gati. Aja kok kendhone anggen udan-udan kepara kencengana. Ngemban perintah dawuh saka Sang Marting Jagat Rama Regawa. Kabeh wanara kudu ngusungi watu lan kayu bebarengan gugur gunung gawe tambak.
angin gugur agraning arga iki karepe piye ing atase kabeh para wanara para kethek-kethek do nyambut gawe ngusungi watu ngusungi kayu lah kok ana kethek siji sing malah ngrokak-ngrokok malang kadak kaya ngono sikile edek babar pisan rambut jaji. Kowe aja ngono kuwi ae nyambut gawe kancane nyambut gawe. Aja meneng wae kaya ngono. Etok-etok ngantuk mending kowe. Kok sik aku tak takon karo kowe. Aku ki ya kethek, aku ki ya golonganmu, aku tak takon. Kowe ngusungi watu, ngusungi kayu gedhe-gedhe kaya ngono ki nggih apa? Cetha ki glo tanpa warana mbebantu Sri Rama Wijaya ngene yasa kudu ditambak. Kowe iki entuk apa? Upamane engko tambak dadi Prabu Rama Wijaya bisa tumuju ning negara Ngalengka, upamane bisa mateni Dasamuka sing digol-golke, sing dilem karo wong sak donya ki ya mung Rama Wijaya. Kethek-kethek ya tetep dadi munyuk ora kacen kaya ngene iki. Kowe nek gelemen tumandak kaya ngono, gelemen nakarti kaya ngono kuwi. Kowe trubusane musuh yen ngono. Kowe ngendon-ngendoni kekarepane Sri Rama Wijaya. Aku ora ngendon-ngendoni witing klapa sak lugune pancen kaya mengkono. Ora minggat jeki dhewe. Aku ya wani karo kowe. Petro. Lho, teng negari mriki gaweanipun napa? Bonang Barung. Ampun dicegat kula niku wayahe niki, wayahe niki. Wayahe non sewu. Iki kok wonten aneh-aneh iki, Petro. Lah nggih kula ngerti piyambak ning para kethek-kethek malah geger dhewe, malah gelut dhewe niku kados pundi? Nun sewu sak klebatan kok wonten bab ingkang nyolowadi katone ya kaya kethek ning sejatine kaya buta. Lajeng kula nyuwun tulung dumateng Ki Petruk. Sedaya wanara mangkempalaken dipun teliti setunggal mboko setunggal. Nggih, siap. Ketek-ketek maju rene, siji-siji. Maju. Sing gelut mau. Nggih. Sapa? Supe kalih kula napa pripun? Lah ya lali sapa? Kula pun Edi Anila.
Ya sing ngono kuwi. Iki ana sing nyusup ana barisane wanara. Mula kethek-kethek kudu dicek siji-siji. Ayo kethek. Nggih, kethek. Asli kethek. Mere. Ngek. Mere. Mere. Bobok buntut. Cek. Bang, gede cowendek. Dan waduh ditindik kayak tulisan ke spidol tulisi lambang. Oh. Agak brewek pun iki wis. Liyane kan maju. Ayo maju ngene. Sapa iki rambute semir abang iki? Lokapi anggeni. Anggeni. Kethek senes. Lah apa? Munyuk. Kethek karo munyuk iki padha. Mere. Nun. Mere. Musuhe sinten? Rasah golek musuh mere ya mere. Ayo. Ji-ro lu. Wicu. Wah, basa wicu. Apik men. Madona. Untuk deh. Wah, apik men kaya ngene. Wis ngene iki sing apik ora gedhe-gedhe ning panjang kaya ngene iki. Nggih, niki klangenane tiyang griya ngeten iki ya. Sae. Kula kapiwraha. Isa mere saged. Mere. Iki kethek apa kucing? Kula blesteran kethek kali kucing. Oh, lah kok malah dadi celeng. Lah nggih gumun kok kula niku. Ambil bundanmu madhep rene. Ada rene. Aturane. Wah, kan. Wah, kan. Kok saya atas. Ngapun dilulus kados ngoten niku jenengan senengane ta. Nggih. Sampun nggih. Wes. Lulus. Oh, Tiger and the Show. Sinten iki? Kethek. Jenenge nami kula Kapi Sardula. Samere saged. Semere. Aja nyokot kok. Padha lanange kok nyokot iki nyapa lho. Kuwi ora nek wong wedok. Buntut. Wah, aduh apik men. Lho, nyapa kene kok kei gotri ini karepmu piye? Kok dikei gotri. Jurangan karepe wong omah ngoten niku kan kei gotri ngoten kok. Cok. Nah, lah. Ha kowe aja ingahi darene jendelak-delik ngono. Kula. Sapa jenenge? Dangu dumateng kula nami kula pun Kapi Serani. Kapi sapa? Kapi Serani. Kapi Serani iki sapa? Rumiyin kula menika abdinipun Sang Resi Subali. Ndara Wibisana. Kepiye Kyai Petruk? Apa ana sing jenenge Kapi Serani abdine Resi Subali ing Sunya Pringgo? Sak ngertos kula naminipun Kapi Serani menika sampun pejah. Bareng kalian Sang Subali. Menika ngawu gawar. Estu nami kula Kapi Serani. Ayo. Mere. Randang mere ditakon ndelak glithun ndasmu. Nyuwun ngapunten untu kula lara. Kula boten saged mere saestu. Buntut. Pek renek buntute. Anu nalika kula tasih alit rumiyin lak seneng nyolong timun, lajeng ingkang kagungan sawah kula dibantem wujudipun pedang satemah tugel trel kados mekaten. Iki lek tugel kok iso ngepok men lho. Ora di ngengeng sithik apa sithik ngono lho. Ngono. Mere. Ayo mere. Ora gemerek tunun dasmu kowe.
Mere, siji, loro, telu. Weh, buta. Lah, apa to? Guru kula yen tanamutusa ang Sri Nuwun sewu sinuwun Prabu Rama Wijaya Petruk ana parigawe apa lah kok geger mapan ana ing sak tepining samudra Indi nggih wonten Duratmaka ing Indrajala etok-etok dados kethek mongko sejatosipun niki buta ngalengka jenengmu sapa? Inggih dangu dumateng jasad kula nami kula pun Janggi Srana. Kula menika sarwa ewa sarwa bingung sinuwun Prabu Rama Wijaya. Dados abdi ngalengka menika sarwa repot. Yen diperintah karo Prabu Dasamuka ora mangkat ya dipateni, yen mangkat ya kewirangan kados mekaten. Bacahipun para kawula ing negari Ngalengka Diraja menika mesakaken uripipun tanpa benten kaliyan kula menika. Petruk Maragagi luwarana anggenmu bondo kelawan Janggi Srana. Ingsun bisa nampa kelawan kahananmu lan ingsun rumangsa welas tanpa alis ora bakal ndak pidana nanging ripalungguhan iki kowe ndak perintah baliya ning Ngalengka ning aja ngabdi marang Dasamuka nyambut gawe sing becik sing halal sing ora nabrak karo aturane agama kowe tak gawane wujute busana utawa sandangan sak pengadeg lan uga tak paringi keris pepethingan tilam sari minangka tandha tresnane Rama Wijaya kelawan Janggi Srana. Pedro hukum tek kaya ngene karepe piye ing atase wani mecah kerukunan dadi maling mlebono barisan para wanara sing jeneng Janggi Srana kudune diparingi hukuman pati parandene malah diwene bebungah durpres kaya mengkono mau. Lah niku benten jenengan kalian Rama Wijaya teng mriku niku yen
sing gugu sampeyan si Janggi Srana dihukum mati tenan rampung sejarahe yen cara Prabu Rama Wijaya beda kebak kawicaksanan si Janggi Srana diwenehi sandangan diwenehi keris lan pusaka men dheweke engko sisane uripe bisa kanggo tobat petunge Rama kali jenengane benten wah sukarepe iki Pandhawa tata kadewe saya Indriyaksa sara maruta sawana bana marakana samirana lan warayang conco bayu wisikan kulingan lemo botet elek Janggi Srana nun inggih sinuwun kula ingkang sowan lakon kowe mecah kerukunane barisan wanara sejatosipun sampun kula tindakaken nanging kadenangan dening naminipun Petruk Kantong Bolong satemah kula menika nampi pengadilan saking Sri Rama Wijaya yen kula gambaraken mesti kula mangke dipun hukum gantung kula dipun pancung kula dipun pejahi ning nyatane kok beten sanget tiba kosok balen kula malah dipun perintah wangsul dhateng Alengka dipun betani sandangan mompya endah kados mekaten mas-masan ingkang endahipun kados mekaten kalian minangka tandha tresna kula dipun paringi wujudipun keris tilam sari kados mekaten kaya ngapa wujude kerise menika apik tenan kerise Rama Wijaya lha inggih mila saking menika apik landhep ampuh dayane apa nggih ampuh to niku ora percaya ampuhi piye kula mboten pitados nyok Uyurumu pangkalagar manguh mungsuh saminta lawan anggrolir singa nabda yuyu rumpung lawan kowe bajul sengara kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun gandeng jeneng sira tak percaya njaga samudra Ripalungguhan iki Rama Wijaya lan kethek-ketheke bangun wujudi tambak sing nyambungake tekan Ngalengka. Kowe ra iso ndadali tambak baliwak cangking sirahmu kowe.
mung yuyu rumpung lan buta pajineman ngalengka sing bisa slulup ana ing samudra. Parandene iki ana kethek sing duwe capit sapa? Prajurit Sri Rama Wijaya, jenengku Kapirekata. Kapirekata ya kaya bangsane iwak, bangsane iwak. Kowe sapa? Aku ya bangsane iwak, aku iwak hiu. Jenengku yuyu rumpung. Sing mburi irunge dawa ya iwak. Iwak. Iwak apa? Rawon. Iwak rawon lak panganan ora. Kowe ning kira dadalane tambak iki. Kelakon pangajapmu wonten sing nglangkai bangkeku, tak cupit tugel golongmu. Kapirekata mancak pundhake yuyu rumpung. Mangkono sigra nyandak capit kekalih ben bedha wani dadi lan patine. Ana Sang Rama Dayapati ya sang Anoman. Sigra nyandak tutukira nenggih bajul sengara nginggil lan ngandhap. Mangkono den glandang wani biak rekata suwek nganti tekan kuping dadi lan patine.
aduh paman bapak rimanku nonton sumalongo isudan kemanku tak teman kamini teteken tekun satemah tekan gunakake gaman panunggal satemah kasembadan hanggendika ayasa wujudipun tambak tanpa benten kalian keluarga ageng ing Kulmudan Saradan Madiun anggenipun rampung ambangun jembatan Sumberan. Mugi-mugi sinten kemawon ingkang nglangkungi ing mriku tansah dipun payungi kalian Gusti andadosaken ing klumutan wiwit saking Bapak Kepala Desa perangkat lan sedaya masyarakat wontenipun namung tentrem hayu lan rahayu.